Gusti Cahya Aji duwe mbah sing asmane Mbah Kalal. Mbah Kalal iku duwe kanca tunggal guru, ya tunggal kaweruh. Asmane ya iku Mbah Sumber. Mbah Sumber sedone umur 117. Mbah Sumber iki senengane poso pas wetone. Yen dahar ora tau gelem karo sego lan iwak. Bendinane sing didahar ya iku wedang kopi lan mangan telo. Nanging Mbah Sumber iki ora tau sembahyang, ya ora tau ngaji. Mergo Mbah Sumber iki ilmu makrifate lan kawerune dhuwur. Lelakuwe Mbah Sumber iki ana nang Candhi Trowulan, bekas kerajaane Majapahit. Lelaku ilmu lan lelaku kaweruh. Mbah Sumber ora bisa dirasani, merga yen dirasani wonge mesti teka ora disangka. Firasat batine Mbah Sumber iku kuat lan tajem. Masih ora tau sembahyang, Mbah Sumber iki ora nduweni rasa sombong lan ora nduweni rasa rumangsa bisa. Malah nduweni rasa welas asih. Dijaluki tulung dikongkon nambani kulit sing catu. Mbah Sumber cuman ngomong ngene, yen aku iki ora bisa apa-apa, nanging apa-apa yen asale apik ya balik apik. Lah yen kulit iki asale ora catu, ya berarti meneh wis waras. Dadi mediane Mbah Sumber iki cuman banyu putih diguyangno nang kulite sing catu. Akhire meneh nyoto-nyoto catu nang kulit iku bisa garing lan waras. Mbah Sumber yen arep nang endi-endi ora tau numpak kendaraan apa-apa. Tumpakane ya ajian sepyangin. Yen mlaku bisa cepet nyampe, mergo mlakuke bareng karo angin. Biyen ana wong spiritual sing sesumbar yen duweni kesaktian kebal bacok. Wong iki jenenge Mbah Kingkong. Mbah Kingkong iki dikongkon jaga perayaan sing ana nang lapangan cedhake Mbah Sumber. Mbah Kingkong dikongkon jaga keamanane perayaan pasar iku lan dikongkon nyiwer supaya ora udan. Nanging Mbah Sumber ngrasa risih marang sesumbare Mbah Kingkong sing jare kebal bacok. Akhire Mbah Sumber ngobong menyan lan didongani. Mari didongani, beluk menyan disebuli. Moro-moro ana angin lesus teko nerak perayaan pasar.
sing dijaga Mbah Kingkong kuwi. Terope mobat mabit kena angin lan morat marit. Nang Trowulan ana sumur sing jenenge Sumur Upas. Ora ana sing wani nyedak apa maneh nyemplung nang jero sumur. Merga sumur iku selain ana uap racune ya ana lelembut sing jaga nang sumur iku. Wektu iku pemerintah nggawe sayembara. Sapa sing wani lan bisa nyemplung sumur upas iki? Sejatine ana apa nang jero sumur iki? Akeh para pituwa sing nyoba nyemplung sumur iku, nanging akeh sing ora kuat lan nganti ana sing mati. Merga nang jero sumur ora bisa ambekan kena upas racune. Akhire Mbah Sumber mbuktekno yen nyoba nyemplung nang sumur upas iku. Mbah Sumber ditaleni tampar wetenge supaya mengko yen ora kuat bisa langsung ditarik munggah teko jero sumur. Pas nang jero sumur sing jerone 50 meter iku, kawitan Mbah Sumber disambut karo kodhok gedene sak klopo nang dhuwure meja marmer. Yen didelok saka mripat batine Mbah Sumber, dhuwure meja marmer iku ana watu kotak sing gumantung tanpa centelan. Watu kotak iku mirip karo Ka'bah. Mbah Sumber takon marang para lelembut sing nang jero sumur iku, ana apa to iki sejatine nang jero sumur jerone 50 meter? Kok ana meja marmer lan kursine? Akhirnya Mbah Sumber oleh jawaban yen sumur iki biyen bekase gawe rapat rahasia sing istilahe gawe panggonane para kasatriya Majapahit sing rundingan sifate tertutup utawa rahasia. Dadi Mbah Sumber dipeseni yen aja dibongkar sumur upas iki, mending ditutup lan dirawat wae. Mbah Sumber biyen pesen marang para mbah lan keluargane Gusti Cahya Aji yen mengko Mbah Sumber nggawe udeng putih berarti wis cedhak karo patine. Gak suwe ana sak minggu Mbah Sumber nggawe udeng putih. Akhirnya yo bener bengine Mbah Sumber sedo. Mergo biasane Mbah Sumber iki nggawe udeng ireng lan busana ireng, nanging rangkepan klambi jero warnane putih.
iki ana istilahe. Yen klambi ireng iku tegese temen, yen putih iku suci. Dadi kesuciane Mbah Sumber iki ditutupi karo ketemenane. Sing maksude ora ngumbar-ngumbar kesucian, ora ndudono yen Mbah Sumber iki wong sing suci. Mbah Sumber iki ilmu sejatine ya iku kejawen makrifat. Dadi lelaku uripe gawe ati lan rasa. Mbah Sumber ora bisa ngaji utawa maca Quran. Sing diwaca cuman Bismillahirrahmanirrahim. Nanging Mbah Sumber ya ngamal syahadat sejati. Yen ditakoni, Mbah Sumber niki Islam sing maos syahadat napa mboten? Jawabane Mbah Sumber, aku ora iso maca syahadat. Nanging aku ya nyakseni anane Gusti Kang Maha Tunggal iki ana siji. Lan anane Muhammad iki utusane Pangeran.